No. Ning gandeng awake semono. Ning gandeng awake semono daune petril. Iya, iya. Anjlok panggunge mak gudu-gudu. Ya ora apa-apa, Mas. Sentimen. Sapa sing sentimen? Kanca-kanca ya. Ya ora sentimen itu ki memberi apa jenenge iki? Apa? Iringan nek carane penyanyi spot. Ya. Masa sepate ngono lho. Lah ya spote ngono ki delok-delok awake kok. Nek awake kurang piye ta? Ika kuwi awake kaya ngono. Ya, kuwi medun ya paling ora dinahi spot. Lah kuwi wangun. Nek kowe arep disepoti kaya ngono ya ora wangun ya sepoti ya ming drum diglundungke kuwi. Iya. Mbok rahasia-sia ngene ya apik lho, ora lemu banget kok. Hah? Ora lemu banget. Sing kandha sapa? Aku. Ora lemu banget ki mergo tok stageni kuwi kok. Kowe iki nek ora nggo stagen ya wetenge kewer-kewer ra karo. Ya ora, demes ya iki. Demes apa? Kaya nek nggo mlaku banter ngono mak plek. Apa plek? Ah wetenge iki mak ceplok.
Jogetane apik ya, Mak. Ambiyen iki nek rata dandani iki penyanyi dangdut kok ana. Oh. Penyanyi dangdut nganggo kathok cekak ngono kae. Ha kok iso ketemu. Aku miyar ya penggemar. Oh. Anggere ndelok ngono wah nek muni megal-megal wong nang kene bokonge iso tekan Taman Mini ngono. Sut ngono wah. Bocah iki kok suarane apik sajake nek tak dandani dadi sinden kok becik. Oh iya, ndalae kok terus gelem nyinden. Iya. Tak omongi kowe dadi penyanyi iki umur 40 wis ra payu. Ning kowe dadi sinden umur 65 nek suaramu ijik apik dipupuri urung rontok. Heeh. Kuwi bakal isih payu no. Wah, terus pindah haluan. Terus dadi penyanyi dangdut. Iya, ngono ya. Ya iki mau wis dilambari karo Mbak Ika Suhesti. Saka ngendi? Saka Tanjung Sari Gunung Kidul. Oh iya. Gunung Kidul Tanjung Sari Kemadang kono pelosok wetan. Iya. Goleki omahe angel ra jamak-jamak. Pas wingi pas loro tak tileki iki alah ya ampun wis saka aspal ki no. Ya menggok nengen ki lemah bluduk kae mbok 30 kilo. Iya. Aku nganti takon kene iki jek Indonesia urung ya, Kang. Indonesia ya, Pak. Apa ya wis ora ana wong-wong mula tanggane adohe ra jamak-jamak. Iya, ngarep kebon kayu jati jembar bahkan kok tanggane mencit ning dhuwur gunung kae. Iya. Anggere ngabari wis mulih. Heeh. Ya ora apa-apa. Nek ya bocah kono malah ayu-ayu ya, Nak. Iya. Monggo banyune arang lho. Heeh. Adus ya ora tau kok kuning-kuning. Iya, ya ora apa-apa. Ayo, Elisa Orkaros Alaso, ya Sa. Ya. Monggo. Iki sinden sing lagi wah wis nek ngebis nggugahi wong turu. Inggris muni joget nembang-nembang wis bengok-bengok ora karo-karuan. Ya karo kowe bareng, heeh. Anten pamundutan malih? Ana. Dari Pak Debuah depan gereja pesan lagu Ya. Jambu Alas. Oh iya. Lagunya buat Romo Herculanus, semoga sehat selalu. Matur Amin. sembah nuwun. Ayo. Nggih, Pak Seno niki wau kathah sanget. Nggih, pamundutan bodang kuning wonten. Ana. Tembang kangen wonten. Ana. Tapi kita berdua dapat tantangan. Tantangan apa? Ini bentar aku bacain dulu ya. Waduh, wis Bar. Iki wis lunas iki mau tenan. Lunas maksudnya piye? Wis ditransfer. Tenan, ojo nganu sike ojo. Ojo apa? Ojo berpikir sing ora-ora sike ya. Ya. Iki khusus dinggo Paseno. Ya. Iki nek gaweanmu tak ajar lho kowe. Tak delokke tenan mengko didelok. Ya. Sabar tak wacakake. Apa? Tak wacakake. Tak wacake ngono wae rasa kok anu karo. Ini di atas namakan Senomania. Senomania. Ya. Oh. Sudah lama gak dengerin Mbak Elisa nembang lagu-lagu alusan. Akhir-akhir ini lebih sering nembang lagu Podang Kuning atau yang lain. Terus ini mau memberikan tantangan yaitu menyanyikan lagu Sambung Wanci Dalu. Sudah saya transfer dan saya minta bawonya Pak Seno. Sudah saya transfer buat Pak Seno 1 juta. Udah nyampai di tempat saya. Jikalau ya. Omong karo sing ngomong kuwi. Nggih. Aku ki sak bawa ki paling ora 20 yuta. Wah! Aku sak yuta ki apa itu? Iki det lho, pirang-pirang ki. Tak keke kowe kabeh cover. Oh iya. Mengko. Berarti orang nerima tantangane? Bawane kowe wae, sak yuta nggon aku PN. Tenane ngono. Iki diapengene duet tapi ne duet. Apa? Duet. Ben ketone Paseno karo aku Elisa Orcarus Alaso kuwi. Duet ki woh sing cilik-cilik nang Ilatireng kae. Duet ki sing segelas 500 kae. Dawet ki sing dienggo awake dhewe kuwi. Sawet. Hes. Aku yo ngerti kok. Nek diblasukke ndlontor wae sak. Duet. Ya. Duet. Oke lah. Ya, terima ya Terima. tantangan dan ngetoke
kene Paseno karo Elisa kuwi sempak. Sempak. Ya. Kompak. Iya, kompak. Cawe wedok omongane ceplas-ceplos. Ngetoke nek. Lho iki bener. Ketokene awak dhewe iki sempak. Sempak. Iki aku kurang ngapusi ya. Delok. Delok tenan. Ini yang memberikan kita penginapan. Oh ya. Tapi nggak mau disebut namanya, mau atas nama Senomani aja. Oh nggih. Tuh mintanya Pak Seno yang bawa. Dadi ra sulak-suluk wae, pisan-pisan bawa. Ora ngono. Wong mayang kok kon ra entuk sulak-suluk ora. Aku caretane njaluk. Ya, iki tabuk kakake. Ya. Elisa wis tau suluk. Iki dalang padake S1 dalang ya. Yo. Mboten apa-apa nggih, mengke podang kuninge mele. Ya. Mulai ya, Pak. Mulai. Sanadyan to tangkep bumi langit Kisena Nugraha. Swara dalang apa swara wiraswara beda lho iki. Oh beda. Ah. Ya wiraswara ben nyaingi Kateno. Prasetyanku tan kinggang rekma. Kasih tepuk tangan buat Pak Seno Nugraha. Kene apik wangun dadi wiraswara. Atene aku medun derajate. Oh iya ya, Pak. Wiraswara ki tak bayar kok aku dadi wiraswara. Emoh. Iya. Terus kowe ayo. Lan kakang kang gemesake Yakti pengen tak bener ya? bener. Tembung ning kakungmu tan lila mesti kandhekeng panggraita angel nggonku muwos yen rina banget nglangkono piye sa ganti yai terus Pak sambunga ing wanci ratri karya sada
sing gedhe pangapuramu kang mas bebujan Kang Mas Kang Merah ditesake murih lestari nan ono ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke remu ing atiku iki yen bakal ngelingi bocah telu iki Oh, tenan sita dadi cah telu tak ganti dikopo gemati yo. Ape. Karyane sapa sa? Ki Sukron Suwondo Wah, Abah Sukron Suwondo Ki saka Abah Blitar. Iya, mangga. Eno. mendah boyo ento sita urip lan ngandika mesti bakal mulya jor lair putri Sulistya kang bisa nyuwara Yo. wis rono sampun matur sembah nuwun tepuk tangan dulu buat Pak Seno Nugroho akhirnya gelem nembang jos tenan sembah nuwun Akhirnya gelem nembang dengkulmu kowe ora. Lho tenan kok berani terima tantangan yang ngene iki dalang wangun tenan. Dalang wangun tenan. Nek ra wis ana wiraswara ana sinden ki jane aku ora aku perlu bawa. Oh iya. Iya, Ya ndak pisan, dikira aku pisan. bawa ming mergo disawer. Nek ya seneng jane. Ya. Ya kadang kala. Konjo seneng jane ora. Lah kuwi pamundutan saka kowe apa pamundutan sing liyane saka HP mau? Nggih niku wonten Podang Kuning napa tembang kangen sing pundi? Podang Kuning nggih. Podang Kuning. Podang Ya. Kuning. Ya iki karo kowe ngaturake matur nuwun karo bapak-bapak panitia iki hari menyongsong Sumpah Pemuda. Iya, kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Dene kula kalian rombonganipun Pak Seno Nugroho saged katimbalan wonten mriki. Mriki ora meriki. Nggih, wonten mriki. Iya. Dados mugi-mugi ingkang dados pangajeng-pangajengipun panjenengan sedaya saged kinebolaken dening ingkang akarya Jagatraya. Saiki wis mulai rada wangun to. Ra ketang rasane kaya nguntal watu. Cepet-cepet kau pecaceng. Nek ra kata-katane wis mulai ana kata-kata basa Jawa krama. Ya. Ya, ngono. Tapi yo apik tenan iki dadi
pelopor ngono ya Pak. Pelopor piye? Ya engko Sumpah Pemuda kan kuwi mengumpulkan dari berbagai suku. Iki sing nonton ya ora mung wong Jawa, wong Betawi ya ana, macam-macam agama ya macam-macam, ya Islam ya ana, Kristen, Katolik kabeh ana ning kene. Jadi mugi-mugi ya dipersatukan dengan onone wayang kulit Pak. Amin. Iya. Ngono ya Mak. Budaya itu benteng terakhir kita dalam hal pemersatu. Ya, mula kudu diajeni tenan budayane iki ya. Budaya tata krama, budaya unggah-ungguh, budaya bermasyarakat, budaya berumah tangga iki macem-macem. Dadi nek nggunakake budaya iki mesti halus. Ora bakal ora nggunakake budaya ya mesti kasar. Ya, ngono ya, Mak. Mula iki pelopor kagem Depok iki perumahan pertama sing ana. Iya, betul. Nek ndelok sejarahnya mbiyen kan ya apa sing sadurunge kuwi wong Kristen zaman Belanda zaman tekan kene. Kuwi Kristen, wong Katolik, terus saiki akeh wong sing transmigrasi ning kene ngono lho pendatang akeh dadi akeh banget macem-macem wis kaya Taman Mini Indonesia Indah. Iya, Indonesia Mini. Iya, Indonesia Mini. Kok Taman Mini. Ngono kuwi sing dikersake panitia mula wengi iki ade matur nuwun dene sing dipilih awake dhewe ya, Sang. Nggih. Ya. Ya, karo ngaturke podang kuning. Monggo. Nadyan wujud temong peksi Neno wasewenggon kula lono golek isi podang kuning bunga henga tiku neno nyanding bisa dadi tombo ya mangga esok awan yo esok awan ning omah wis ora krasan uyuran anggoleki sing tak sayang ngobong-ngobong interanganku goleki ora krasa esok
jan. Iki carane dandani cangkeme iki piye to ya? Lah piye? Ki nek ndi papan anggere rampung iki tak kon arep. Wis rampung, Pak. Ayo lagu Pak Jos. Iya. Ayo ciri khase ngono kuwi wis. Bocah ra iso leren tenan kok iki nok wis. Nggo leren ki nek anggere kena lelara masuk angin terus gletak ngono kae wis. Ming leren nek urung ya ora bakal leren. Ya. Iki mengko kowe isijin karo aku medun bar gara-gara. Arep ndi? Ngoyak pesawat. Oh, ngoyak pesawat. Aku ya tau nek ki ngoyakan kono mbok nganti lempoh nek kecekel aku. Tegese ngoyak pesawat ki, ngoyak jam ki bali terus esuk arep pentas meneh. Oh, ora bareng kanca-kancane. Ora. Ayo wis ben ra apa-apa wis nengke men tekor mbok men. Iya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Ya matur sembah nuwun. Mbak Elisa. Ya, saiki genti sapa? Sing nyuwun anu entuk layang-layang kuwi didhisikke no. Ya. Mbak Ayu sik, mengko sing karep nganu Mbak Ayu, Mbak Tatin. Ya. Mbak Ayu monggo jumeneng. Ya, yo. Kula dibengoki ya, Pak. Kula dibengoki. Dibengoki muni piye? Lah niku. Ah piye maksude? Nggih dibengoki. Lah niku, Pak. Ora apa-apa ya. Ku saking ngefene karo kowe kok ya. Iya. Ora usah wedi. Ya dibengoki iki biasa. Aku dibengoki mabur malah ora dibengoki njukan. Padake manuk emprit. Iya. Semono manuk emprit. Mangga. Mau pamundutan apa sing nyuwun kowe sing nyekar? Nek ditulis nang nggon layang mau apa? Lah napa? Lah kuwi dilumpuk Elisa ku ya ora tok ditadum to sak. Lah ya kuwi nek kono Mbak Ayu mendong nembang apa? Aku kon bukai kabeh iki. Ah. Wong Idam Sari. Apa? Nah, mau didumke nyiji-nyiji aja dilumpukke ngono kuwi. Nah, kuwi Oh, sik. apa kuwi? Nyidam Sari, Mbak Ayu Purwalestari. Oh. Ya, sih. Lumayan, Cak. Ha iya. Bangane becak mumpluk kowe. Bangane becak nggih. Mangga. Yo, Nyidam Sari monggo. Inggih, Pak. Dawang bagus bebejening ati nggih pundi no? Kaya ngene wong nandang asmara apa tak awakku dhewe Enone Duh dewa Jawa Tengah welas samring Pak Mami. Mami Besok kapan? besok kapan katakan Jejer. jejer lan wong
umpamakna nahkoda tanpa prau sasat daraten pepatri nyidam sari kedawan lendodo ki. Aku ana suarane ya dawa banget kok. Ya. Onana, ya. Kali ngolon apa setiane kalakon. Tang gedelang. Penonton ki nek seneng karo budaya karo seni ming diyokne to. Iya. Jejere abu apik. Monggo ya.
karo Ayu iki arep awake lemu ning jogetane energik. Iya. Melayu rono, melayu rene. Delokke wong karo gila-gilo. Mas. Nyenengke ya, Mak. Iya, ya apik ya. Matur suwun, Mbak Ayu. Nggih kula betang nggih. Ha iya, kuwi jatahmu kok. Nggih. Lho, tambah Nggih, meneh. matur nuwun. Wah. Oh, kok guyune kaya cangik yo. Matur nuwun. Iya. Pokoke anggere nyambut gawe total iki mesti penonton ki mesti apresiasi. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Kae disumbangke tambahi sawere, tambahi nggo anu tuku parem men nggo awake ndak keju. Iya, ngono ya, Mak. Aja lali, Nak, uga matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Imam Sujadarga, ya, Ketua FKPM Depok Jaya sing wis paring papan transit karo awake dhewe iso ngaso, iso nonton TV mawawan sedina diparingi apa-apa. Ya matur nuwun panjenengan Bapak Imam sak keluarga ya, Mak. Ya. Ya Tin gentenan. Ya, ya Tatin, ya. Iki ya lagi naik daun no. Ning gandeng awake semua. Ning gandeng awake semua daune petril. Iya, iya. Anjlok panggunge mak gudu-gudu. Ya ora apa-apa, Mak. Sentimen. Sapa sing sentimen? Kanca-kanca ya. Ya ora sentimen itu ki memberi apa jenenge iki? Apa? Iringan nek carane penyanyi spot. Ya. Masa sepate ngono lho. Lah ya spote ngono ki delok-delok awake kok. Nek awake kurang piye ta? Ika kuwi awake kaya ngono. Ya, kuwi medun ya paling ora dinaik spot. Ah kuwi wangun. Nek kuwi arep disepoti kaya ngono ya ora wangun ya sepoti ya ming drum diglundungke kuwi. Iya. Mbok rahasia-sia ngene ya apik lho, ora lemu banget kok. Hah? Ora lemu banget. Sing kandha sapa? Aku. Ora lemu banget ki mergo tok stageni kuwi kok. Iki nek ora nggo stagen ya wetenge kewer-kewer ra karo. Ya ora. Demes ya iki. Demes apa? Ya, nek nggo mlaku banter ngono mak plek. Apa plek? Ah wetenge iki mak ceplok. Ya ora apa-apa. Nek didandani pancen ayu bocah iki pancen luar biasa no. Aurane sing den ki ana lho sing didandani malah elek. Oh. Ana ya mak, ana nek preman malah utawa biasa malah ayu ning barang didandani malah njuwowok ra karo-karuan ana. Nek Tatin ki nek kowe nek nonton pamirsa ki anggere muni ya Tin medun keploki ra ngerti asline. Wo. Ku nek ngerti asline, wow. Lah napa? Cantik kan? Cantik. Cantik, Iya. Iya. Saiki nek nyandang wis modis. Wah iya. Nganggo kathok gujag-gajeg. Oh iya. Sepatune sepatu cat. Wong sikile ukur 41 kok nganggo sepatu ukuran 37. Ha iya. Masa patang halo, tes. Ah, kowe nek nyekelme kok aja bongkote. Lah ndi kene? Ha iya, oh aja. Lah endi? Kono kuwi malah krasa banget nek kono. Nek tok cekel kono iki biasane yo. Oh, ayo. Lah senane ngono kok. Iya. Mbak Tatin saka Sentolo Kulon Progo. Iya, ngono ya, Mak. Biyen iki melu aku ya urung iso apa-apa, Nak. Iya. Saiki ya urung iso padha wae. Ha iya, Nes. Saiki wis jos. Ya, diaturke. Nembang apa pamundutan sing dene Niki ngamplok? kathah sangat deh, Pak. Enten WA saking Mbak Deta. Putrinipun Pak Imam. Heeh. Nyuwun prau layar. Oh, enggak terus. Nggih, terus niku wau enten rengu, enten gubuk asmara, enten fragmen. Ras. Enten Ora tuku kaset, wis rasakno kuwi. Iya. ora saiki. Ben sempal cangkemmu ayo kok. Terus piye? Ayo dituruti kok terus piye? Nek ora tok turuti sing nyuwun-nyuwun sing ora iso tok aturke kuwi balekke. Lah balik. Kuwi nek tok tampa duwite ora tok turuti karam tok pangan ra dadi daging. Lah sing ngene sing endi? Ayo mbok takokno mengko. Niki kula rengu mboten saged ngaturaken jam entek niki sinten kok ora ana wong maju keke. Kok tak umbukke sik tak engko tak keke esuk-esuk piye? Haram. Hah? Haram. Biasa. Iya. Apa sih?
njaluke pau layar e. Ayo sak arepmu. Ya. Engko bar perahu layar apa? Nyatane Elisa mau pindho ya ora apa-apa. Kowe pindho piye kowe? Mbok ya nek pindho. Ya. Niki napa perahu layar? Lho bocah iki piye to ya? Masih kan enten rengu nek 2 kali ya piye? Ya ora apa-apa kok ya wong wis nyambut gawe kok. Perahu layar wae ya. Perahu layar wae engko bar perahu layar terus bawa apa daturke. Ya. Nggih, rasah nggo bawa nggih. Rasa ya ora apa-apa. Perahu layar kagem keluarga Pak Imam. Ya, mbangane iso Imam. ra iso transit kowe. Nggih, wau pun dinunuti bubuk. Heeh. Wong engko nek nganti ra tok aturi, Mbak Deta nesu omong bapakne. Ya, mau Mbak Imam. Oh, Mbak anu sindan-sindan entuk dandan anu salib ning jero kamar, tati ning teras wae modal. Oh, ajeng transfer 1 juta, kula bilang, "Enggak usah, Mbak, enggak usah transfer, enggak apa-apa." Aku ngono. Oh, tenane. Nggih. Kaya kowe kok radoyan 1 juta. Wong kowe iki tak bayar kurang 50 ele mlecit. Lah ya aku nek karo wong liya ya ora kaya karo jenengan to ya. Kurang 50 piye Pak iki? Wah, wis tuna iki suwe-suwe. Wis ora apa-apa. Monggo, yo perahu layar dados. Aku lek rada jane kowe iki apik ning ora kira gemak kok ora gelem kaya Ayu kae lho. Iya. Apanya? Lha joget. Heeh. Kaya sikile kaya dipaku karo panggung ming cukup kene tok. Ya kan ciri khasnya beda-beda nek Ayu iso sigrak aku ora. Ya justru kowe iki tak kon sigrak mbok menawa penonton luwih terpesona. Iya.
Aku ndak muni plek-plek-plek. Apa ndak? Ndak muni plek-plek. Ah wong wis disetegani kok muni. Ya mbok menawa sing muni liyane? Ayo mbok. Aku iki senengane ngono. Kowe iki muni ngono wae wong biyen ndek opek apa njaluk kates ning nggon aku kae ya ngono. Ngapa? Ayo pan iki mateng kula senggete ya. Ya ning sing mateng wae lho. Nggih niki mung siji kok. Barang disengget saka njero suarane kok bluk-plek. Lho kok loro tin aku. Siji kok. Coba sing mentah kuwi senggeten bluk-plek. Suarane lho. Apa kuwi? Ayo wetengmu kuwi. Iya. Iya. Weteng. Dibawani. Ya. Napa? Ayo kuwi rengu apa? Wonten rengu enten sesideman. Ya sesideman ya rengu ya kena. Heeh. Kabeh lisae muni kabeh. Oh, kowe iki ana wong dibombong sindet kancane kok kabeh lisae kok. Kaya kowe iki ora akrab karo Lisa kok njur Ora didekan. iki musuh iki jenen karo aku. Napa niki? Sesideman. Oke. Nah, sesideman. Nggih. Oh, kalih Bapak Pak Sigit. Oh, Mas Giono iki saking Polda Metro Jaya. Nggih. Oh, Mas Giono iki mau wis Mau sesideman. sesideman nggih Oh, wis. nggih, ajeng bawa napa nembang? Rasa kuwatir kowe nek karo Mas Giono wis disiapke nek ra dikai dit ya dipestol ndasmu. Apa duwe pistol? Weh. Ya ngece kowe. Pestule dobel kuwi. Kok double? Jenengan gadah pistol, Pak? Gadah. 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 Mbok kula tak ndelok. Isin. Hah? Mboten angsal. Mboten dibeto. Mboten. Oh, ora digawa kok. Pistol dinas karo pistol pribadi. Nek dinas? Nek dinas ki tuar ngono. Pribadi? Nyawa suda siji. Nek pribadi. Nek dinas ki nek ditor Ah. nyawane suda siji. Ya nek dinas tor. Aku rak meng ngomong dinas ton tuar nyawane. Kan ada dua. Ah, iya. Yang pribadi Nek Nambah. Nambah nyawa. nambah nyawa Oh, nambah jarene. nyawa. Aku milih sing dinas apa sing pribadi? Ya aku urung delok Isin. Monggo, Pak. Iya. Kalih kula. Oh nggih. Wiwitane anderek sang pekek. Pak Giono kuwi nyambut gawe nang Polda, julukane Napa? Musang. Apa musang? Ha iki rambute slewah kaya musang. Oh tak kira ono artine apa lho. Aduh. Musang. Musang. Mangga. Berarti padha le jenengan nggih. Piyambane jenengan ya ono Sapa? genjik. Piye mergo rambut ta? Heeh. Pria bagus kang olah budaya. Oh. Dadi aja dumeh, aparat iku ora mung kejem, kuwi ora urjane ora kejem. Nyatane dia berbudaya. Iya. Beliau bisa nembang. Suaranya juga bagus ya. Juga bagus. Iya. Ya. Ah. Waduh, aku guru muni suaranya bagus Aku ngerti kowe iki modus. Suaranya bagus langsung. Matur nuwun nggih, Pak. Ah. Ayan. Sesal ke ngendi? Bingung ya, ngendi ya? Ora ken tak sesal kene. Jono. Kula napa jenengan, Pak? Sowan menyang kutha gedhe. Bendara terus ngayung-yung. Oh, logate isih Jakarta. Bendara.
Ketok ngono. Dadi logat Jakarta, ya kuwi nek nyanyi mesti nek Jawa mesti Bendara terus gayung yun. Ya, semono uga wong ki nek kulino ning Jawa kon nyanyi cara modern ya ora iso. Ya, ngono ya Mak. Iya. Wong saya sinden iki wis to. Ayo kae kon nyanyi cara modern, ra iso mesti. Ya, lagune mesti wagu. Malu aku malu pada semut merah. Menguwa. Ya. Selendang kuning Kang saking wukir Suara kurang permono ning wasis ngongro isen mboten apa-apa Mas jauh Pak sae kok Mas kok isin dos pundi mboten sae isin polisi kok isin lho isin di sini ya hah isin di sini nggih mboten kudu sing kuat ngono lho oh iki modus lho lah piye aku sampean kan oh ya tak alem terus iki ayo jajal lho kowe tok alem terus ngene set kowe anggere entek wah jan sae lho suarane klek-klek wor lusut laguna ya le jalo ya mengko masa radang nyekel ya ono sapame Anggung marang bendara betul nggak ya? Iya. Tiasu. Ya ini nang Jakarta ya bahasa Indonesia ya. Tiasu lestyo pijer ngincangake alis terus no sesidemang joget ya Pak lewat tenging alismu ketegangan hatiku najan wos lingsir yos aku isih mampu ngelateni sliramu
Urip ana kutha gedhe kowe tak tukake masa isine apa wae najan seside pasti becik patenono timbang perpisahan ringkaskan sulistya tak rewangi samudana marang kulawan dan pisan gunung najan bocah gunung kagugan ngrimpo jiwa ragaku tak kurung bener badan mamprong ini karo Mas Giyam. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih, swantene jan apik tenan. Ah, ora usah aneh-aneh. Lah piye? Lho, suarane apik tenan lho. Swantene apik tenan, cuwor bathukmu modar. Iya. Wong anggere arep apa jenenge ngalem arep ngalem. Ana sing walwel ya. Suwe-suwe abut. Ya. Wis bali. Ya. Pamundutan liyane mengko diaturke gara-gara ya nak jam 1 kurang pisan. Ya. Ya jam 12. Ya. Sing nyanyi sapa? Mbak. Sapa? Kowe iso ratin? Sapa? Oh iya. Buduko. Wah. Buduko barang melu to. Buduko melu engko nang njaluk icap ning dalan. Ah iya. Ayo Mbak Iin Buduko. Ya jumeneng. Iki nganu lho. Apa jenenge duet lho. Sing dueti sapa? Pak Giono saking Polda. Ah, ayo Musang. Lah tembak modar ora.
Kae saking tresnane ro wayang kit wingi wis telepon wae. Transitipun taman mini kula tak mriku, mboten kula ajeng turu aku yang. Monggo Pak, jembeneng Pak. Wah, Buduko ki cerawak. Heeh. Ayo selain nyinden ku ya ngumumke kerja bakti barang kok. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu benjang minggu sami ngresiki selokanipun piyambak-piyambak. Buduko niku nek teng omah. Mriki mboten. Wah, iya ora apa-apa. Teng mriki Dedek. Hah? Dedek. Dedek? Nggih. Dedek ya apa? Makane kula cilik dhewe. Dedek kok Dede ora. Mangga. Nggih. Buduko. Monggo Pak Polisi. Pak Giono asmane. Nggih. Mangga. Kamu Pak. Nah. Piye ayo modar kowe? Buka saka kendang. Tak tung tang judang. Neng prau layar. Tak tung tang. Aja dipleraki. Wah, kok aku ora hafal ta iki. Oke, sekali ini sampai salah aja dundang Bagong. Tak tung tang dundang. Mutar kowe ora ngerti. Kuwi apa? Aku ya meng ngawur. Ngawur. Ya mangga, ya.
kon melu duwe matur nuwun Terima kasih Mas Giana. Ampun, matur nuwun. Nggih. Sasaton jeng minggu kerja bakti. Jeng kerja bakti ya bodho kowe. Kerja bakti resiki selokanipun piyambak. Aku sok guyu enak ngomong ngono. Maksudku terus apa selokanku ki wis reget. Kaya isih resik kaya. Iya. Ngresiki selokanipun wis. Ngono bulan balen ya ora. Ayo. Ayo kek matur Bapak. Heeh. Ayo, Reng. Iya, iki wis pamundutan wis tuntas. Isih kurang siji jane. Apa? Prahmen. Prahmen ora mangkat. Ora. Pramen ku nek ora apik malah dadi wirang. Sesuk den latihan sik, tak latihan tak gebukane sik, Don. Heeh. Yo, mung pramen kok tak digebuki. Ayo men. Janeng yaning talaga kadi langit ing lir kincanging risang mawe gandrung ing menika saestu penemban apa ana jamak lumeneng ngatasi wong tuwa kok dura kelawan anake dhewe jeriki dadi kamuktening anak Prabu Dewaningrat walah dalah matur sembah sewunun tanpa pepindhan dene semanten anggen paduka mbudidayakaken supados ingkang putra kasembadan panjangkanipun penemban samengko aku mung kepengin ngerti kepiye kekarepaning anak Prabu Dewaningrat pate wonten dawuh krit lampit saperangan para wadyabala penemban bincang entosipun menapa sakmenika ngantosi menapa dinten mangke bari kula bondo para Pandhawa kula lenggah dampar keprabon ing negari Ngamarta ayo tak derekke anak Prabu Dewaningrat budal nite palwa prapteng nusa Jawa swami kula derekaken bapa penemban Maraina smobang mangaruna katinetraning angga rapo kene dungane engkung lir wuwu sing pine pansa pepetoke ngayam wana mrak manguwuh ing bagagan ing wala dalah lagi mudhun wae saka palwa lah kok ketemu satriya bagus sapa iki takon marang aku Raden Janaka kowe sapa Nalindra ngawawu langit Prabu Dewaningrat
kepasang Yogya katujuh ngene Raden. Dene aku ketemu karo Raden Janaka, mara gake tuduhna menyang endi papan dununging negara Ngamarta. Apa wigatine dene kowe bakal tumuju marang negara Ngamarta. Ngerti yo? Bapa Menemban Dewa Kana iki wis geduga nyidra pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Samengko aku yang bakal ningkes para Pandhawa lan aku yang bakal nggadhampar Praja Ngamarta mula duduhna papan pernahing negara Ngamarta Raden Janaka. Mak bathok mata mloro ora ndedelok. Kowe nyumbari wong Amarta marolekno mripatmu gatekno gobokmu iki panengah Pandhawa Raden Janaka. Wah, dalah sing idan nemoni macan. Ya, ora bakal aku wegah. Ngibarate kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke, ning tak piprili pange. Murut jajalen Raden Janaka leganing atiku. Kowe. Awas. Hot. Ayo, amuk Suramanata, Jayamanata. Sawaska kadohan nedenge Bandayuda mengsah kaliyan manangah Pandhawa Raden Janaka. Isa menang apa kalah? Premban. Kekuatanipun Pustaka Jamus Lima Sada menika namung kandhek wonten ing kapangucap mboten kababar dados pakarti. Nyatanipun Raden Janaka tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang mundura trajange dhewe. Bagus Pendhita tuwa Dewa Kaana kowe sing nyolong Pustaka Jamus Lima Sada ora bakal tak selaki Raden ora mbok balekke tak nggo gatheng siramu mati dening aku kowe. Kasinggihan Koko Prabu. Kowe kok tiba saka Ndirgantara?
Sampun pinanggih kaliyan Ingkang Nyidra Pusaka. Lho, sapa? Dewa Kahana. Kok ora mbok rebut Digdaya Sekti kalintang jayaning perang. Kowe kalah. Kawon, adhiku lanang kok kalah ki lakon apa? Yo. Memper yen to Siadi kalah. Koko Prabu pirsa menapa? Nadaning sesi ning kerdening panguwasaning kodrat. Peteng ketutupan roning salomba Arjuna wonten dawuh menungsa diwenangake mbudidaya kepareng paduka golek jago wonten pundi melu apa Kakang? Mangsuli kandha ing ajeng Jarios ki lho Petruk Kantong Bala kenging Kyai Nenggala Kendhang Kapracondhang Kontal Kaprabal dawah wonten satengahing ngono ki lho Petruk Kantong Bala. Wah! What? Kowe kok mlayu ngopo? Mlayu wae ya. Wedi ya. Sampeyan niku le teko mengke nek kula wis rasan-rasan. Wong biasane teng streaming niku ngonten niku kok ujug-ujug wis teko. Ya digawe rada beda, Petro. Lho, kok wis ngerti aku? Ya aku wis ngerti karo kowe. Sampeyan sapa? Demit, setan. Udu. Aku dewa. Dewa kok buta? Dewa ya ora buta, ora kewan yen dipancen ketrima uripe dadi dewa. Ning sadurunge dadi dewa aku kuwi tepung karo kowe. Mosok? Iya. Jaman apa? Jaman jim biyen. Sadurunge ketemu karo bapakmu Semar. Kowe ngerampok Semar dituduti awakmu. Galingan ora? Tanggapane nendi? Mbuh ora ngerti. Ayo jenenge aja sok crita. Aku Jim Solontara bapakmu Petruk. Aduh. Ramana maling. Dengkulmu melocot. Wah, bapak. Pun kula tak malik ya. Iya. Malik apa? Tengah alas niku wonten sendang malih warna. Petruk kudu nyemplung sendang men iso wujud liyane Petruk. Kuwi kata-kataku. Men gek cekat-ceket kurang 10 menit. Iya, Petruk. Kok malah dadi lopes. Pun saentene wayang. Iya, nadyan wujud kaya ngapa kowe tapa ngrame. Oh nggih. Pripun niku? Wah dadak nyiwa sound system. Ora. Tapa ngrame ora grombyang. Tapa ngrawe tetulung sak pepadaning urip. Paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring teken wong kalunyon. Nek ana ratu sing tekan kene tulungono, kuwi dadi jalaran nggonmu gawe pepadang negara Ngamarta, Petro. Kula nganggo jeneng sapa? Sak karepmu, Petro. Oh. Wah. Arjuna wonten dawuh iki kok ana wong bar cukur ning ora dikerok. Nggih. Iki sapa?
Nami kula Bambang Pengeluaran. Oh, Bambang Pengeluaran inggih. Ning rak nganggo pemasukan to? Ngagem. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Weh, dalah pinter men. Kok iso mbedhek jenengku mongko urung tau tepung lho. Kula menika Wasis Waskiteng. Esti. Ya, nek ngerti mburiku sapa? Raden Janaka. Jenengmu sapa? Nggih kula Bambang Pangluaran. Tulungan aku. Aku ndhe mungsuh Patenana, rebutan pustaka Jamus Lima Sada. Tiyangipun wonten pundi? Neng kono Patenana sendika ngestakaken dawuh. Iki Bambang Pengeluaran. Kowe dewa kauna iya sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Dasar kepara nyata. Balekke ora tak balekke mati dening aku. Kowe sing mati. Mati. Arep tibani aku kowe. Sapa iki ana wong kok kaya Metro Mini. Metro Mini Denggol Mamo. Syukur Petro, kowe ijek urip babar satine wujud. Iki delok iki. Apa? Kurang pirang menit? 5 menit. Sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaana. Wah, tak trajang kakrokane. Kaya Apollo. Barang kon tempat sit tuar ngontut kok iso mlayokke awak ya edan rasa mare terus sinane mar iki sapa wong kok ngobek-ngobek. Iki sapa? Dewa Kaana. Dewa Kaana apa? Kowe iki ora wangun dadi wong lanang. Kowe iki asine wedok kok dadi wong lanang. Aku lanang pendhita. Sing ngomong sapa? Semar boyok kula kantep lho Kakang. Piye sepo kok polahe kaya ngono lho. Aduh. Kakang Durga iki. Inggih. Ngopo kowe? Inggih dados brahmana pusaka. Pusaka tak jaluk. Ora tok wenehke tak ajar nganti tele-tele. Kebablasan Kakang tele-tele. Tak ajar nganti tele-tele. Menika wujuding pustaka. Ya, tak trima. Iki arep tak nggo mbangun kayangan kowe bali. Inggih. Bali. Anak buahmu jak bali kabeh. Ganggu gawe warga Depok Jawa Barat kene. Mungsuhmu aku aja mbok obrak-abrik kerukunane Durga. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit Kakang.
Kanjeng Ibu sampun wangsul kados wingi. Dewa Srani anakku mulih Kakang Semar ngamuk Dewa Srani. Inggih. Arsa madangi jagat mungup sak pucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung pun paripurna Den. Iya Semar. Ndara Puntadewa. Wah, tindak mrene diderekke kembar. Syukur. Pustaka Jamus Lima Sada pun lenggah teng Karang Kadempel. Kantun nengga Pandhawa awi kula kanthi bangun kayangan bangun kawula sakwetahipun gesang rukun masinamadan daya dinayan ayem tentrem manunggal wonten ing negari Ngamarta satemah mujudaken negari kang adil warata tias bagya mulya ndara.